samar pamoring suksma ana cahya manter nyodolan nang gedhe pangaribawane mapan wonten pucuking Gunung Rewantaka ya ing Gunung Jaladara. Hanenggih lare saking Widara Kandhang ingkang yektine prasasat kaya mutiara kasaput lebu. Den pecut dening dawuhe Ki Demang Sagopa satemah ateteki nyambung rasa kawan Gusti ingkang Maha Nasa Mahasingasamun kaya mati jroning urip-urip sajroning pati liyep layaping aluyut pindha pecating sumpena sumusuping rasa jati-jatine sang Kakrasana ngatas mringbang agung kandeling panembah tekuning pangibadah mangkono weh Prabawa horeg ing kahwangan dewaning geni tumurun nenggih Sang Hyang Bathara Brama. Sapa antuk wahyuning Allah ya tumilah mangulak ngelmu bangkit mikat reh Astungkara sidham sekaring bawana langgeng kulup Kakrasana aja ndadekake gagap gugup sarta guragapaning rasa kita ulun jawata saka warga daana Sang Hyang Bathara Brama ingkang mrepeki anggen kita teteki inggih Bu kulun mboten langkung kula ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji mawantu-wantu kunjuk iya nggih rendak tampa gawe bombonging rasa Purbanana ya kulup ripalungguhan iki saka bantere pangesti kita anggonmu teteki yoga brata mapan aning Gunung Rewantaka utawa Jaladara kene yektine ngemu Prabawa ingkang gegirisi lan aja kaget yektine jeneng kita kuwi dudu wong saudon saurupan nanging isih traing kusuma rembesing madu sing maknane
jeneng kita mono sejatine putra Narendra saka negara Mandura ya kuwi Prabu Basudewa ingkang wiwit cilik dititipake ana ing Widara Kandhang digulawentah dening Demang Sagopa lan Nyai Sagopi. Lan apa to sebabe jeneng kita kudu nemahi prihatin kaya mangkono merga yektine saka gedhene rasa tresna saka wong tuwanira supaya jeneng sira gelem tapa. Tegese satata-papa dadi kawula dadi wong cilik ngrasakake marang pait lan getiring lelakon ingkang kababar ana ing Karang Padesan jeneng sira bisa weruh kaya apa panjriting para dasih sakuse mangkono upamane besok jeneng kita antuk bejo jumeneng Narendra bisa ngerti karo swarane para kawula. Aduh Kulun ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dene paduka sampun paring katrangan ingkang gamblang lan wijang dumateng kula tumrap lelampahan kula nenggipun Kakrasana. Iya, pancen sing bener kaya mangkono nanging ndak pundhut kanthi banget jeneng kita aja ngongalake dodo. Lah minangka tandha katresnan lan uga sih nugraha saka dewa wis satrepe lamun ta ripalungguhan iki jeneng kita nampa kanugrahan wujute pusaka pepethingan. Dewa sugata marang soreng perang ngudani arum wong ngendanu ngawiyat Narada ngepalani Jawata suka mulat pusaka iki bakal tunggal jiwa kelawan jeneng kita Kyai Nenggala kelawan Kyai Alugura uga kadigdayan linuwih Garuda nglayang sing dayane jeneng sira bakal bisa ngambah dirgantara tanpa beda ning daratan. Weningna Pancandriyamu tampanana kanugrahan iki nggih. Saranane wong yen lubung petah lopo kurang guling eling solah jatmika yen wacana kudu manis aduh Kulun ngaturaken panuwun ing tanpa upami dene paduka paring sih nugraha dumateng kula ing nyatanipun saged ndayani tumrap kadigdayan sarta kaprawiran. Ulun baleni sepisan meneh. Nadyanta nampa nugraha wujute sifat kandel ingkang minangka piandele diri, aja nganti ngongalke dada ngongaske sarira. Nanging tetep andhap asor anuraga tanpa beda kaya pasemone pari sing saya isi parandene malah saya ndingkluk. Hambeke satriya mono seping pamrih rame ing gawe sing maknane ripalungguhan iki ana geger ontran-ontran Mandaraka ya kuwi ilange sekaring kedaton negara Madras putrane Prabu Salyapati ya kuwi Dewi Erawati satemah didekake sayembara sapa ingkang bisa manggihake yektine ya kuwi lamun ta wujuding priya bakal dipalakramakake kelawan Dewi Erawati ning ndak baleni sepisan kas sepi pamrih rameng gawe kowe budhalo
goleki ana ngendi papan dununge Erawati sing nyatane dicidra dening Ratu Tirta Kadasar ya kuwi Prabu Kartapiyoga. Aturna si Erawati marang ramane Prabu Salyapati yen pancen dijodhoke marang sira bejane Kakrasana ewadene yen ditampik katresnanmu kowe aja serik kowe aja nganti merkitik ning kudu landhesamu sepi pamrih rame ing gawe ndak paringi tetenger wasi Jaladara. Arudha nglayang Nimas Bendara wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane Rawati. Kowe nampik katresnane Kartapiyoga golek sing kaya apa? Kowe ndak cidra saka Taman Sari Madras. Ndak gendong, ndak bopong ana ing kratonku Tirta Kadasar. Ora bakal tiba ning Padasturi ning tiba ning kasur babut ingkang kebak kamulyan. Ya gene ripalungguhan iki kowe tetep buguh anggenmu ngantepi mlengos selak saka katresnane Kartapiyoga. Aku ya wong sabar. Kowe welasa karo aku. Ora ketang tetes. Aku pengen ngokop katresnanmu Erawati. Prabu Kartapiyoga sing jenenge katresnan ki sipate tulus lan suci. Ning nyatane nduk regeti kanthi nepsumu ingkang nabrak aturan nglanggar kelawan pranatan. Kowe tanpa beda kaya maling ingkang murang tata nyidra marang putri. Sepisanan patrapmu sing kaya mengkono cetha lamun lekoh sing dadi gedhamu. Kula kang mangkono nganti jagat iki kukut ora bakal aku nancepake rasa tresna marang kowe. Malah sineksen jagat saisine. Yen nganti kowe wani nyenggol kulitku bakal ndak beset, nyenggol busanaku bakal ndak obong.
suwe becik tak entengke patiku timbang ngladeni diapurmu. Piye? Akan piye panjenengan? Aminta awan anggrolir sing anapto kadyayan ka nugroho ana wong guling lemah bengkak nyelo-nyelo nyaru-nyaru wus ganggu anggenku karon sih kelawan Irawati sapa lek nomripatmu jerengan gobokmu bocah desa saka Rewantaka jenengku Jaladara Jaladara yo iki Prabu Kartaprayoga kowe derajatmu ratu ning yogene pakartimu wengis kaya mengkono kowe tak kandhani sing jenenge wong lanang kuwi katon ringkihe yen wani ngruda peksa karo rasane wong wadon. Mula kang mangkono ora patut dadi narendra, ora patut dipundi-pundi lamun to lemer tumindakmu kaya mengkono. Apa abamu? Kowe apane Irawati? Dudu apa-apane nanging lamun to weruh bab sing ora bener, aku melu ora trima. Karepmu piye? Irawati ak go mulih. Gawane weteng cepatke diadaku. Lah nyawamu.
pramudar Brajapapa. Ratu kelakuane ya kewan. Sanadyan kraton Mandaraka kondhang endah sumunar mawa teja. Parandene samangke dadi surem ilang wibawane. Kaperbawan musnane sekaring kedaton madras nenggih Dewi Rawati kang andadosaken gempung jroning penggalih Prabu Salyapati miwah ingkang garwa Dewi Pujawati ya Setyawati. Mangkono gragapan hanenggih Prabu Salya dupi mulat praptanira ingkang putra putri kinasih nenggih Dyah Erawati bombong birawa jroning rasa mareming pikir kaya kejugrukan wukir sari kablagaran samudra madu sigra-sigra hang rangkul dumateng ungayanira ingkang putra nenggih pun Dewi Rawati. Nduk anakku atene kaya lumaku wanci pangklong kepapak obor sewu. Dene ripalungguhan iki panyuwunku marang Bathara wis diudaneni disembadani anakku wadon Nirawati bali kanthi lulus raharja ya Nduk. Inggih Kanjeng Rama bekti kula katur ndak tampa wong ayu. Kanjeng Ibu sungkem kula katur. Ya ndak tampa syukur wis bali cahayu. Piye lalakone piye lan sapa sing murang tata nyidra kelawan jeneng sira? Mongko wis tak dekake sayembara sapa wae sing bisa manggihake kelawan jeneng sira. Yektine bakal yen lanang ndak palakramakake kelawan Erawati. Kula cinidra dening Narendra ing tirta kadasar Prabu Kartapiyoga. Nanging wonten pitulungan saking Hyang Agung lantaran ingkang nembe sowan menika Kakang Wasi Jaladara. Menika ingkang nulungi dumateng kula. Pramila gandeng kula piyambak sampun mireng sabda paduka bilih ginelar sayembara. Monggo samangke kanugrahan gung menika enggal dipun paringaken dumateng Wasi Jaladara menika. Gusik.
Wasi Jaladara kuwi saka ngendi? Saking Gunung Rewantaka utawi Gunung Jaladara. Mung derajate Wasi. Iya. Nggih. Apa patut anak ratu tik rabi karo Wasi? Nun sewu sinuwun. Kenging menapa kok tega mentala paduka medhar sabda kados mekaten nyepelekaken dumateng drajating Wasi. Menika mangke malah nyempyok dumateng paduka piyambak. Menapa jengandika mboten kemutan? Kula rumiyin pun Pujawati inggih namung anak pendhita buta. Ah. Wah, ladalah. Pujawati garwa aku wong ayu. Tujune aku duwe bojo sing pinter, sing jenenge wong bebrayan ki ya ngene iki lamun ana salah sawiji ingkang kalimput, sijine banjur ngemutake. Aku sing kleru, aku lali karo daratan. Aku tak njaluk ngapura tututane Wasi Jaladara wae. Banjur tanpa pamit metu saka kraton. Ora omong-omong ngerti-ngerti tek metu ngono kuwi. Kok ngabari karo aku. Apa kupingmu ora krungu? Wong tuamu gila yen duwe mantu mung sak derajate Wasi. Nanging aku ora lara ati, aku ora apa-apa, aku ki yo mawas diri, aku ngerti karo kahananku, aku mung bocah gunung yen palakrama kelawan putri Tanwura mung bebarang wirang sing tundane bakal ngucemake asmane wong tuamu ke Prabu Salyapati. Ora nesu tek bengok-bengok kaya ngono. Aku ora nesu, aku ora apa-apa, aku ikhlas aku. Ning aku sing ora trima. Aku wis kebacut tresna karo Kakang Jaladara. Mula kang mangkono Kakang. Mbuh piye carane? Aku kudu ndok palakrama merga rasaku wis kepaku karo panjenenganmu. Wong tuamu ora bisa nampa nanging bisa direka. Carane piye wong tuwa ora mangestoni? Ana cara sing prayoga. Piye kuwi? Aku tengono. Anggere wis mlenduk wetengku Tanwurunga Kanjeng Rama nampa kanyatan duwe mantu Wasi ya kuwi Wasi Jalatunda. Jaladara. Karepmu apik ning carane aku sing ora sarujuk ngono kuwi. Jaladara. Tujune ora ngadoh sing dadi lakumu. Ripalungguhan iki Prabu Salya wis tinarbuka kang rasa. Nadyan kaya ngapa lan kepiye, siji aku netepi janji, angka loro semune anakku Irawati wis edan kepayang duwe rasa tresna kelawan jeneng sira Wasi Jaladara.
Rak ngono Irawati. Inggih kula sampun kebaca tresna kakang Wasi Jaladara menika katresnan kula. Lah Wasi Jaladara aku njaluk ngapura. Aku njaluk ngapura. Tetepe Ripalungguhan iki sing jenenge kodrat ora bisa dinuwa dening wiradat yen kodrat mau pancen suci lan tulus apa meneh tulusing katresnan. Herawati trep lamun tondak palakramakake kelawan Wasi Jaladara. Menika lak pukulun Bathara Narada ingkang rawuh. Ah iya. Wih, pancen kaya mangkono. Lho kok mboten mregenjong. Ah, mregenjong Pak Pangwaradaya iki negara wong ngono. Kok mboten ngagem sepatu. Jiblok nggone jiblok. Kok mboten ngagem wujudipun busana kadewatan. Somuk. Merga Ripalungguhan iki kahyangan nembe geger. Ngene ya, Nger, saya. Upamane jeneng kita kuwi ngangkat si Wasi Jaladara mongko dadi putra mantu wis pas, wis trep, wis stop. Pun sae. Merga kejaba gedhe labuhe kuwi dudu bocah sembarangan ning yektine trah Mandura atmajaning Prabu Basudewa ya kuwi anak mbarep sing calone dadi Ratu Mandura. Ngaturaken panuwun Bu Kuliah ning durung rampung gawean ulun durung rampung. Kakrasana Wasi Jaladara. Wonten timbalan ingkang ngadhawuh kulun. Purhanana. Ripalungguhan iki kahyangan geger. Kahyangan geger merga pangamuke Prabu Naga Prasanta. Ingkang nganti titiyane ya kuwi Gajah Puspadenta saka negara Renggabumi. Para dewa ora ana kang mangga pulya tanding kelawan Naga Prasanta banjur Sang Hyang Girinata paring dawuh kelawan ulun supaya golek jago. Lan ora ana ingkang trep mongko dadi jagone dewa kejaba mung jeneng kita Kakrasana. Mula kang mangkono aja wedi kangelan. Ripalungguhan iki kok tak kanthi munggah kayangan mongko dadi senopatining dewa. Nyebaken dawuh kula. Tindak pundi munggah kayangan nek munggah aku melu kundere aku mau ditinggal manten anyar penjur lunga kaya ngono aku mau walah sing dhewe aku iki wong tuwek nyawang kahanan kaya ngono. Iki mengko rekoso yen ora lara bisa glandang pati mukti mati bareng kali paduka. Arudha nglayang
Sumbar lindu getar bumi gonjing kumaludo guntur katuk gumukang colon idi lumembak penyu kumambang ladala ana satriya bule malang kadhak ana madyaning repat kepanasan sapa jagone para dewa iki Kakrasana ya wasi Jaladara kowe sing jejuluk Prabu Naga Prasanta ya saka kraton Kurengga Bumi. Aku bakal njaluk panguwasa Kahyangan Suralaya. Gandeng dewa suarane ora tau ngatekke marang panjerite para buta kabeh. Mula aku bakal njaluk raketang 3 kursi nggo makili buta. Yen rembukan para dewa ana dampar kadiwan men ana suarane buta ora kok banjur apa-apa kanugrahan wahyu diwenehke satriya aku ora trima. Ora perlu kowe banjur unjuk rasa lan murang tata ngrusak pranatan. Yen pancen nadyan wujud buta gedhe darmamu panembahmu kandel marang pangeran. Yektine mesti bakal 1000 nugraha sing mbok tampa rasa kakean cangap. Ora minggat pegat nyawamu sapa sing glundung ndase ae nyaglak timpamu. Bambu sekepat kurang patihe ya titiane sesembahanku Naga Prasanta. Ora trima puspa denta tibani gading borot wadukmu.
senajan wujuding gajah nanging ora sebaine gajah. Nenggih Kyai Puspadenta ingkang bisa tata jalma. Mangkono tan mundur guntur tan mendhoing bebaya sangka krasana. Anyandak mustakanira Puspadenta. Do pisang Puspadenta mangap tutuke. Den Betot ilake dadi bisu. Mangkono tunduk manembah kawan sangka krasana. Ndak kapake. Kula Betot ilatipun. Kula gumun ing atase gajah kok iso guneman. Kula kinten menawi ngemut radio. Lah pancen gajah pepethingan, samangkipun bisu mboten saged guneman. Oh iya. Nitik saka selagane sing kaya ngene iki kaya sujud utawa tunduk kelawan jeneng kita Kakrasana utawa Wasi Jaladara. Manut kelawan jeneng kita dadi titian kita. Garwamu ana ndi Rawati? Kula titipaken wonten penitipan sepeda. Sawur ya. Kantinen kondur ning sadurunge ndak tetepake. Tak dandani pisan. Gandeng jeneng kita wis dadi jagone dewa utawa balane dewa. Dadi ratu ning Mandura kanthi jejuluk Prabu Baladewa. Gajah Puspadenta titiane pun Kakang Nyai. Mangke pun Kakang nitih kula. Nitih Puspadenta bareng kelawan Yayi dumujuk marang negara Mandura. Merga pancen kersane Kanjeng Rama pun Kakang ingkang sinengkake mongko dadi ratu ing Mandura. Kedadak geger jagat merga dumadining Bratayuda Jaya binangun. Prabu Duryudana ndepani kamurkane ngukuwi dumateng kesrakane nenggih bumi Ngastina. Satemah Tegal Kurusetra dadi ajanging paprangan. Mangkono kaya wis tanggap kelawan glagah, mulat kelawan lelampahan. Prabu Salyapati sigra animbali ingkang putra putri tetiga pisan.
Nan sembah nilipun kamul gorisang morengrat sahanane kang yen kanang siging kasih maweh buka sawagung yakni cakning talaga kati langit mambang pang pasulan upamaneka lintang toya kusuma ya sumawur ing ya jagat ya dewa ya bathara anakku wadon tetelune pisan Erawati surti kanthi kelawan Danawati Inggih sembah pangabekti kula kunjuk Rama Ibu bekti kula kunjuk Rama Ibu bekti kula kunjuk dhumateng Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu ya cah telu ndak tampa ya ndak tampa wong ayu yer dina iki nadyanta sak jroning rame dumadining Bratayuda jeneng sira kabeh ndak timbali ana ing Mandaraka kejaba pun Rama lan Ibu kapang marang sliramu yektine pun Rama uga banget muji syukur marang kemurane pangeran awit pirang-pirang nugra kang wis diparingake dasare wis tuntas anggonku netepi kewajibane wong tuwa wiwit kula wentah marang jeneng sira saka jabang bayi nganti dewasa tur jiwamu luhur pun Rama rampung ngrabekke marang sira kabeh dadi garwane ratu pepunjuling jagat anakku mantu Baladewa anakku mantu Sang Senopati Agung Basukarna anakku mantu Duryudana sing telu-telune aratu pitataning jagat pepunjuling para umat satemah uripe anakku wadon telu pisan nyanding kawibawan kemul kamulyan Kanjeng Rama kula sakadang saged ngrangkul kamulyan inggih awit katresnan paduka Kanjeng Rama lan Ibu ingkang lila legawa kula wentah gesang kula ya bener
kuwi bener. Ya nadyan kabeh mau mesti saka kemurane pangeran nanging sira kabeh kudu eling kanikmatan lan kamulyan sing nduk sandhang iki merga wong tuamu sing rina wengi banting raga meres kringet numplak pambudidaya sarta sinurung banteri donga lan pangestu tumrape wong tuwa marang anak sing bener-bener tulus lan suci. Mula aja nganti lali welingipun Rama. Aja nganti lali tansah dongakno leluhurmu. Dongakno wong tuamu upamane pakmu karo mbokmu iki mati sing dinteni ya mung dongane anak putu. Merga katresnan sejati kuwi ya tresnane wong tuwa karo anak kuwi ra ana sing ngalahke. Tangis Pendhapa Agung Mandaraka. Putri Sulistya ingkang cacahe 3 sami ambruk ing pepangkon ingkang rama. Mangkono dalewer ponang luh sigra amendhet wujuding tirta ingkang wus sinebaran kembang. Kinarya amijiki dumateng ampiyanira ingkang rama lan ibu. Mangkono wujuding tirta kinarya siram jamas putri tetiganipun pisan. Dereng rampung tanduking bekti anak marang wong tuwa. Gliyah-gliyah tekane Ratu Murka Duryudana. Laruta godha guru kula yen tanamutusa sang Sri ing Paladara ndak sawang anakku mantu Duryudana ingkang rawuh ana ing Mandaraka sami winantu Basuki nggih. Kula kinten menawi dinten samangke ngrembak babakan kawilujengan lan ugi tanduking tata krami kirang trep Kanjeng Rama Marasepuh. Tek ngono tembungmu dasare piye? Bratayuda sampun dados kathah nuwuhaken pangorbanan boten namung nyawa nanging keluarga kula meh telas Kurawa Gusis ludes keles tandes tanpa sisa. Samangke Duryudana namung kaliyan paman Patih Harya Sengkuni tanpa kantha boten duwe kanthi. Tinimbang kula mati wonten tangane Werkudara kula nyuwun dipun pejahi dening Rama Marasepuh Mandaraka. Sakbodho-bodhone salya kula wong tuwa. Yen pinter boten ning kula pengalaman langkung menang. Nitik playuning tembung ripalungguhan samangke jeng andika sambat wis kentekan senopati sajroning Bratayuda cara cetha ngoten lak ndika sambat kalian kula Rama Prabu mang dadi senopati rak ngaten. Mboten samang perintah kula tak dadi senopati ning kula titip getih tetes daging setampel anak kula Banowati.
Kula ijoli nyawa kula. Anakku telu pisan. Herawati, Surtikanti, Danawati. Sawangen bapakmu kae. Sawangen bapakmu kae. Bapak lan ibu ya bakal rampung anggene ngayahi urip. Ning mestine rasamu iso ngerti. Ning donya ora ana katresnan sejati kejaba tresnane wong tuwa. Mangkah gagah gumregah anenggih Prabu Salyapati nadyan Rarendra wis laluing yuswa parandene ngatonake kaprawirane ngadeg jejeg ing tengahing Tegal Kurusetra mangkono sigrang ubal-ubal Cicandha Birawa ngrangsang para pendha.
prihatin waspa bumi ijil buta tanpa karya Prabu Ndorowati kalilan cumadong dawuh kados pundi kabaripun payudan Kurusetra rameya nggih namung sanget nuwun sewu Yai atur uninga bilih barisan Pandhawa mendelong karana katrajang Senopati Ngastina nenggih Rama Prabu Salyawati. Aji Candha Birawa wawi mrawasa prajurit lan Senopati Pandhawa kalebet ingkang rayi kekalih Yai Arjuna lan Yai Werkudara kaprawasa ing yudha Yai. Aduh. Lelajeng kados pundi menapa ing kedah dipun tindakaken Koko Prabu? Yai. Mestinipun paduka mboten badhe kekilapan bilih Candha Birawa ingkang cacahipun ewon menika namung sulapan. Tegesipun kadigdayan menika dumados saking kanepson ingkang dipun umbar. Menawi nepsu dipun uja mboten wonten telasipun tanpa beda kaliyan wujudipun Candha Birawa saya kathah lan saya ndrebala nadyanto dipun pejahi. Mila saking menika ingkang saged nelukaken Candha Birawa namung piyayi ingkang kulina olah kesabaran lan pinter ngendhaleni nafsu nenggih Yayi Puntadewa. Koko Prabu sampun kaladu anggen paduka ngalembana dumateng kula. Awit sejatosipun sedaya tiyang menika mesti pinter ngendhaleni nafsu kantun tiyangipun purun menapa mboten. Koko Prabu, kula mboten badhe suwala yen pancen menika perintah saking Bata ing Bratayuda kula nyuwun pangestu. Mugi-mugi Puntadewa anggenipun madheg Senopati saged netepi dumateng kakudangan paduka Koko Prabu Ndorowati.
Pandhawa tata Gatiwisaya Indriyaksasara Maruta Prabu Puntadewa ya kene kowe ora gelem rawasa karo aku ora gelem tetandingan karo aku cetha lamun ta kowe Narendra jirih getih wedi mati sing gedhe pangapuramu Aji Candha Birawa tumraping Puntadewa ngalahke makhluk liya kuwi luwih gampang tinimbang ngalahke nepsune dhewe Dendok karepake piye Puntadewa yektine mungsuh sing abot dhewe iki dudu sapa-sapa nanging nepsune pribadi. Mergo akeh wong pinter, wong sugih lan wong digdaya nanging mung dadi kesete nepsu. Mongko nepsu yen diuja ora bakal ana enteke tan wurunga uripe mung ngangsa lan ngangah-angah adoh saka rasa tentrem. Lah banjur kowe maju perang kuwi arep ngopo yen wegah peperangan wegah tetandingan. Apa sing ndak kayo hae Puntadewa. Aku makarti ana Bratayuda mung milih lawan kodrate lakon. Aku wegah nglarani atine sapa-sapa. Merga makhluk urip ana alam padang iki mung diperintah supaya nyebar rasa asih lan katresnan marang jagat saisine. Mula yen kowe bakal mateni aku mara gage aku patenana. Malah aku ngaturke panuwun dene kowe nglantarake Puntadewa purna ing dharma banjur sumewa ana ngarsane pangeran tegese wis rampung dharmaku ning alam padang. Wah ya dalah ayo nyingkir. Oh. Kinempet kempit dosang reknaning plawana anakku nger Puntadewa nyata panjenengamu piyayi ingkang mumpuni olah kebakosan ketitik sembada nelukaken Aji Candha Birawa menawi mekaten gandeng jengandika kuwawi nelukaken Candha Birawa kula titipaken aji menika dhumateng jengandika anak Prabu. Nyuwun pangapunten mboten kemawon Rama. Kok ngaten ginanipun menapa Candha Birawa kangge peperangan mesti ungguling yuda. Kula menika tiyang ingkang mboten nate gelut. Ginanipun ngangge Candha Birawa menapa wong kula dipun getak bojo kula mawon kula nangis. Menawi Candha Birawa mboten mawon. Wah.
yen mekaten kula sampun seleh. Kula sampun kawon, kula pasrah pejah dumateng Paduka Anak Prabu Puntadewa. Duh Rama Mandaraka. Dosa menapa ingkang kula sandhang menawi kula tega mentala kaliyan Paduka. Menawi angger Puntadewa mboten kersa mejahi kula, tegesipun Paduka mung mirang-mirangaken kula. Mongko sumpahing senopati tinimbang bali wirang luwih becik dadi batang. Kula mboten saged nglampahi. Nanging Paduka lak ngasta piranti, kula mboten beta pusaka. Ingkang mangpundi rinten dalu jimat Kalimasada. Menika pusaka ingkang sembada nglantaraken kasampurnan kula. Paman Prabu Mandaraka nuwun sewu. Kalimasada menika sanes pusaka nanging pustaka kinarya paugeran tumraping agesang. Anak Prabu, samangke kula nyuwun tulung Kalimasada mangwedharaken mangwaos mangke kula terokaken. Inggih. Kalimasada menika namung dumados saking kalih ukara nenggih. Ora ana kang sinembah kejaba pangeran kang maha murah lan ingsun anak seni lamunta Kanjeng Rasul pungkasan utusane Gusti. Ora ana kang sinembah kejaba pangeran kang maha murah lan ingsun anak seni lamunta Kanjeng Rasul pungkasan utusane Gusti.